Untuk mengawali tadi kita sudah sajikan dari teman-teman Turunggo Cilik utawi Sri Kandi Cilik untuk malam hari ini. Aku ki wis suwe ndak wentuk Mbak Bella. Aku ki suwe ndak wentuk Mbak Bella. Ditanggap ning Pager Waja Mboro ya sing pisan iki. Alhamdulillah. Iki ngene Mas Kirun. Karo kenteni sing ning mburi durung cukup. Heh? Oke, kita kasih satu tembang yaitu ada Kitir Sumilir bersama teman-teman Restu Budoyo dan juga Amburadul Mas Agus Kertu. Ayo deh, yo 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 yo. Sampai bawah. Kuatin laramu
biasa. sampun kaatur Mas Sutri. Iki ngene, pokoknya jenenge enek Pak Kir. Ada Pak Kir itu. Mesti Josjis. Josjisnya Tulung Agung, Jawa Timur Dek Dela. Dan cukup luar biasa tentunya untuk para penonton di malam hari ini Dek Dela. Ini suatu surprise buat kita semua. Dan juga kebanggaan bagi Restu Budaya. Pada malam hari ini tampil tepatnya di rumah Pak Ulum dan juga Ibu Ila. Ini dalam rangka ulang tahun. Ini adik siapa namanya? Adik Arsenio. Diucapkan diucapkan moga-moga tang gelis gede. Sehat, tambah ganteng, bagus. Bisa tercapai cita-citane. Menjadi anak yang soleh. Betul. Terus kok pun gak ada adik apa dereng? Tak dongake neng tahun 2026 ndang disusul adike. Amin. Engko kakake engko nyunatne nanggap jaranan meneh. Betul. Soalnya ngene Dek Dela. Piye? Sapa wae sing seneng nanggap jaranan. Iki lho, iki lek ning ngisor lho, iki lek ning kene beda, tapi insyaallah muga-muga tularan ning kene iki. Sapa sing gelem nanggap jaranan di waktu panen jagung utawa panen pari lek wong dhuwur kan ya panen jagung, panen pari karo syukuran sapi manak, syukuran ndak apa-apa. Nanggap jaranan ki biasanya rezekine lancar. Amin. Tak dongane rezeki. Kena nggo tuku sawah. Terus umroh ning Mekah Madinah. Lek turah ki kena ngene iki. Contone kaya Mas Ulum iki mau. Amin. Yes, pokoke didongake dulur-dulur sing rawuh ana wengi iki kabeh sehat. Terutama sing jomblo-jomblo. Jomblo-jomblo ndang duwe pacar ngono. Ya ndang entuk jodoh. Tak dongak. Iki kan hawane kan ya hawane pas. Dadi lek 2026 tak dongakne musim dingin iki 5 tahun.